Putri. Wonten apa Tuan Putri madosi kula? Habib, aku pengen jadi permaisuri Nerajat. Mula aku arep mikirake permaisuri. Lan aku arep pura-pura lara amarga permaisuri ngracuni aku. Lan kowe Habib kudu ngrewangi aku. Ngerti? Kula mangertos Tuan Putri. Nek kono omongna marang Baginda Raja saiki yen aku lagi lara. Nggih Tuan Putri, perintah Tuan Putri kula laksanaken. Ampun Baginda, salah setunggal suling wonten timbangan. Biaripun amargi unjuk-unjukan ingkang diparingi permaisuri. Apa larane benerku amarga keracunan undukan saka permaisuri? Inggih Baginda Raja. Apa benar orang aku sih? Inggih Baginda Raja, apa sumur aturaken benar? Dinda, apa benar permaisuri ngacuni awakmu? Inggih Baginda, kula gerak amargi unjuk-unjukan saking permaisuri. Padosipun tapi unjukan itu wonten racune. Permaisuri benar ada keterlaluan. Tega permaisuri arep mateni awakmu. Pahlawan, celuk permaisuri, kon ngadep aku. Iya, Baginda kula laksanaken. Suri sama menghadapan Baginda. Wonten apa Baginda ninggali kula? Kon keterlaluan Dinda. Kon wis ngacuni undukane selirku. Iya toh? Orang mateni selirku. Mboten Baginda niki fitnah Baginda. Kula boten tau maringi unjukan marang. Aku ora percaya marang kabeh alasanmu. Aku wis ora sudi ndeleng kowe nang ngene. Pahlawan, kau permaisuri ngalas lan pateni. Iki fitnah Baginda, fitnah. Mboten usah khawatir Tuan Putri. Kula ngerti sakal besuke kelir lan kula mboten bakal mateni Tuan Permaisuri. Kula namung ngaturake Permaisuri marang Allah sendiri. Mengke kula matur marang Raja menawi Tuan Putri sampun kula pateni. Mengke pedang kula lemuri gedhi terlalu supados Raja percaya menawi Permaisuri sampun sedo. Matur nuwun pengawal, harimu apik. Aku ora bakal kelalen karo awakmu. Sampun sewajare kula nglaksanaken niki Tuan Putri. Ampun Baginda, perintah Baginda sampun kula laksanaken. Pundi buktine? Inggih Baginda, ketika Permaisuri. Bagus. Pak, aku nemu itu. Oh iya anakku, simpen bae kae. Monggo bakal berguna bagi kowe. Iya, Mak, bakal tak simpen. Ayam yang kuat sangat naik tanding menang terus.
Aku pikir ide bocah. Bocah kan biasanya di. Saking berita, larene saking alas. Aku jadi penasaran. Awal kau bocah kue mengenai. Oke, pelaksanakan. Hei bocah, nanti ayam, ayo taruh ayamku. Kulo bersedia tarung bebenda, tapi kulo gada syarat. Syarat apa? Menawi ayam kulo menang, raja kudu ngelerakaken separuh kerajaan kanggo hamba. Aku setuju kalau percayakanmu. Nek ayammu kalah, Kulo bersedia aku pancung raja. nek kaya ngono, mulai sekarang pertarunganmu. Jangan di rumah. Jeneng ibumu? Ibu kulo permaisuri yang kerajaan ini. Apa? Apa bener kuwi? Jadi, ampun Baginda. Dan pas Baginda akan kulo supaya mateni permaisuri kulo mau mencegah supados permaisuri jauh mengandung. Karena aku ning permaisuri. Oke, Baginda. Hah, Kanda? Apa ibu ceritanya kadang atas kulo tembriki? Aku nanyane karo aku tamu karo pengawal. Aku nanyane arep njaluk pangapura. Mayu mari balik ning istana. Inggih Kanda, kula sampun maaf Kanda. Matur nuwun Dinda. Pancen apik atimu